Oke sing isih salah paham merga bentuke persis banget karo kembang sakura, geng. Uwit tabebuya sing ngebaki dalan utama Jogja Magelang iki jebule dudu asli saka Jepang utawa Korea. Uwit iki asline saka wilayah tropis Amerika Selatan alias Brasil, geng. Pemerintah Kabupaten Magelang mulai nandur wit iki kawit taun 2014. Tujuane pancen nggo ngenteni wit perindang liyane sing kurang efektif. Ngopo kok milih wit tabebuya, Jon? Merga karakter akare, geng. Akare tukul lurus mengisor jero lemah, dadi aman banget ora bakal ngerusak tatanan aspal. Nah, dalan area iki jalur sing rame banget, geng. Pas urung usum kembang, godhonge sing ketel kuwi fungsine dadi tameng polusi. Nah, nek kowe pengen ndelok pas kahanan paling apik, wektune kuwi pas puncak musim ketiga, sekitar sasi September tekane November, geng. Geri kembange tok sing mekar apik ngebaki dalan.